balik ngarit. Cicipan wis empuk urung iki. Neng, dita wong iki kon isa-isa kok. Pak disaiki ndang. Hah? Disai. Oke, apa tak kok mendelik-mendelik lagi? Kok kayak buta. Mendelik kakanmu kuwi. Mungkin mangani wakmu mau kan mau uracur-acur lho. Kat mau kae. Heeh. Lah wong kon nyicip ket mau lha piye rasane kurang apa? Ulet ramu, Mak. Waduh. Ini tak godhog meneh nek ngono. Gojok meneh ngono. Waduh, lah iki jepret-jepret no.